Pak Sopi tanggal 5 Karangjati. Wis pokoke tambal ban guru tanggal 8 Balu Pagang tambal ban guru bedol. Sip monggo. Nggih kula aturaken Ananda Mas Dir Erga nggih. Ingkang lagi perantauan nggih Mas Erga. Sing dalu ha. Di atas sarawipun kanca-kanca dradah. Saking Mas Erga ya. Sebentar paling Mas Erga wonten dradah malam nonton live streaming.
mung ora ana waktu arang-arang bakar kejalan kok geni sampai kali aku iki ampun kita rancang satu tuh kari telu timbang murung kari telu godhong sawi anake kurang lan ati iki estunipun kanggo rika gendang raja satundhut tiprene gak percaya blanda daku iki